Hello para pedagang lan investor. Project punika ing tutul karo sampeyan sistem Guru Markets. Kita miwiti karo informasi ringkesan babagan perusahaan. Setitik luwih kita bakal sinau saben parameter ing setitik liyane rinci. Yen perlu, sampeyan bisa sijine iku ing mandeg. Sampeyan bisa nyinaoni kabeh indikator perusahaan kasebut kanthi teliti. Saiki ayo nganalisa indikator dasar perusahaan saiki Biogen Inc, ticker BIP. Review iki digawe adhedhasar informasi saiki ing wektu Maret 29, 2025. Miturut klasifikasi Guru Markets organisasi Biogen Inc kalebu subkategori Neuro, 67 perusahaan melu taksiran, iki banget wakil. Deleng pancasan digawe adhedhasar asil video iki. Asil sakap kanggo perusahaan minangka nderek 8 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 1,5 terms. Yen katon sacara wiyar, ing pasar saham minangka sakabehe. Sampeyan bisa ndeleng sing skor rata-rata kanggo kabeh pasar ing total 1,9 terms. Nglawan skor 8 poin Biogen Inc. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Biogen Inc lan saham subkategori. Kita bakal weruh sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Biogen Inc. Nuduhake dinamika minus 34,7%. Marang dinamika rega ing subkategori 9,2%. Iki ora cetha nuduhake apa-apa, nanging iku perlu kanggo mbudidaya kasunyatan iki ing atine. Kapitalisasi pasar perusahaan Biogen Inc regane $20,26 miliar. Kapitalisasi pasar subkategori punika $77 miliar. Biogen Inc nuduhake 26,317%, iki minangka salah sawijining pimpinan ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan kira-kira $16,71 miliar. Kanti kapitalisasi neraca subkategori $31 miliar. Biogen Inc dadi bagian saka 54.431%. Wis dibandingake enggo bareng saka pasar lan kapitalisasi imbangan, kita waca ing ngisor iki. Nuduhake Biogen Inc ing subkategori ing kasus taksiran kapitalisasi pasar 26,317%. Regane buku 54,431%. Kang 107% luwih saka nuduhake nilai pasar. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca subkategori, apik 1 poin. Utang organisasi punika $6.686 miliar. Ayahan finansial kanggo nilai buku jumlah kanggo 40% saka usaha. Skor kanggo kewajiban finansial perusahaan, apik 1 titik. Imbangan saka nilai pasar perusahaan kanggo laba yaiku 12,4. Rata-rata subkategori 0 luwih apik tinimbang rata-rata subkategori. Taksiran nilai pasar perusahaan kanggo indikator media WI ing comparison karo perusahaan ing subkategori, apik banget, 2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana $1.633 mayuta-yuta. Pangentukan digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi samestine $2.107 yuta. 29,1% luwih saka saiki. Taksiran pratandha media WI samestine ing comparison karo ing subkategori, apik 0,5 terms. Imbangan nilai perusahaan kanggo revenue 2. Rata-rata kanggo subkategori punika 4,7, kang 53% luwih murah tinimbang ing subkategori. Evaluasi nilai pasar kanggo indikator revenue dibandingake karo indikator ing subkategori, apik 1 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $9.270 mayuta-yuta.
Revenue projected kanggo sabanjur 12 sasi samestine $11.960 US mayuta-yuta. Iki 29% luwih saka ing wayahe saiki. Taksiran volume dodolan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Wates dodolan punika 17,6%, karo rata-rata ing subkategori minus 15,3%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 32,9%. Penilaian marginalitas dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Saham perusahaan saka jumlah karyawan ing subkategori punika 44,512%. Sing 69% luwih saka bagian kapitalisasi pasar. Lan iki nggambarake ketidakseimbangan ing nilai pasar perusahaan Biogen Inc. paling kemungkinan menyang underestimation. Jumlah ibu kutha, saben pegawai organisasi punika $2.663.000. Dene kanggo subkategori $4.505.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 40,9%. Taksiran jumlah ibu kutha saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Jumlah media WI saben karyawan individu saka perusahaan punika $214,600. Kanthi rata-rata ing subkategori minus $145,400. Lan prabdan antarane rata-rata kanggo subkategori lan pratandha perusahaan $360,000. Taksiran bati saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Revenue kanggo saben pegawai perusahaan punika $1.218.000. Ing subkategori ana $951.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 28%. Ngira volume dodolan saben karyawan individu perusahaan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Saham shorted punika 2,3%, dibandingake karo rata-rata subkategori 5,7%. Iki minangka indikator saka resiko bisa saka remet singkat. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 43% kanggo perusahaan Biogen Inc. Kanggo subkategori, tingkat iki 51%. Duweni potensi, securities saka subkategori sing rega luwih saka perusahaan Biogen Inc. Rega saham perusahaan saiki kira-kira $138. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $194. Prabdan antarane taksiran saiki lan ramalan konsensus kira-kira 40%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedhiya kanggo sampeyan, link kanggo iku ing komentar pinnet. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan digawe ing mangsa diwenehi dening informasi regane simpenan lan sistem referensi guru, markets. Akses menyang meja supaya pancen free lan free, link ing komentar pinnet. Minangka asil saka analisis Biogen Inc. Sistem referensi valuasi saham guru, markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Ojo mbukak pesenan, amarga video kasebut minangka ringkesan. Matur nuwun kanthi sanget kanggo pamirsa kanggo nonton video iki lan gunakake sistem informasi saka guru, markets.